Bah aneh men to Anoman iki iso ndekek gambar wong wedok ning kene. Mesti nggih bahan ya Anoman. Iki delok-delokan. Iki jenenge cengkah karo kahan wong sono panepen kok iso gambare kaya ngono ya, Truk. Ayo to ya aneh men. Yo Dewi Candra ini banget panarima ulun. Syukur bagi sewu yen tetelo kados mekaten Kakang. Nah, nanging nuwun sewu. Saderengipun kula sebo wonten ngarsa paduka menika sekedhik wonten perkawis ingkang kagelar wonten ing repat kepanasan. Ketitik wonten wujudipun denawa ingkang ambarang ngamuk. Pepatih saking negari Tunjung Lautan. Andhanipun Prabu Kalingga Garda ingkang nama nenggih Kaladahuru utawi Yaksa Dahuru. Ingkang dipun utus dening sesembahanipun supados nyuwun wangsulipun calon Hatsari nenggipun Candrarini. Nanging nadyanto para Durandara sami mboten mangga puliya nanging kula sampun nindakaken apus krama satemah Yaksa Dahuru samangke sampun wangsul dhumateng negaranipun. Ning gandeng kula nindakaken apus krama tartamtu mangke Prabu Kalingga Garda ngertos bilih dipun apusi dening para dewa. Tartamtu badhe minggah kayangan malih saya kenceng anggenipun badhe ngamuk punggung. Lah, menika ndadosaken kaweningan paduka Adi Guru. Ngaten nggih Kakang. Inggih Adi. Dewi Candrarini wonten dawuh pukulun. Tanpa lidah sinambung banyu tinalang kaya sing dingendikake Pukulun Narada. Ana Narendra saka Tunjung Lautan ya kuwi Prabu Kalingga Garda ingkang kepingin malakrama kelawan jeneng kita. Sadurunge jeneng kita ulun wisuda dadi widodari, apa pancen wis ana sambung tresna antarane Candrarini kelawan Prabu Kalingga Garda? Meninggih yektosipun babar pisan kula mboten mangertos dumateng lelampahan menika. Pramila saking menika Pukulun, kowe kandha sing nyata sing jujur wae lho Candrarini. Pancen si Kalingga Garda iki pancen pacangamu. Ya kandha ngono mengko dewa piye le ngrampungke engko mbuh ngono. Ning sing baku jeneng kita jujur. Nuwun sewu kaben kaudada kapendheta jantung kula. Kula menika mboten anggadhahi raos tresna dumateng Kalingga Garda lan ngantos samangke kula menika gesang dereng gadah pacangan Pukulun. Oh, ya pancen kaya ngono syukur bagi sewu. Lajeng samangke kados pundi Adi? Inggih. Kula tetep kuwatos tumrap pangamukipun Prabu Kalingga Garda. Mila saking menika panyarian wonten dawuh Pukulun. Mara gage timbalana Bathara Yamadipati kinen ngadhep ana ngarsa ulun. Nun inggih, yen tetelo kados mekaten kaliyan kula amit madhal pasilan Pukulun. Dewa Sugata marang soreng preng ngudani arum-arum andan wing awiyat Narada ngepalani Jawata suka mulat mulat tolai rera saksa bekti kula bonjuk Pukulun. Ya Bathara Yamadipati wis ulun tampa. Wanteramiji dhumateng kula sowan wonten ngabiyantara paduka kalilan cumadong dawuh paman Pukulun. Yamadipati
Ripalungguhan iki calon Hapsari semune akeh ingkang ngayunake. Mula kanggo ngreksa marang lan Dewi Candrarini boyongen mring kahyangan Arga Dumilah supaya katrem jenjem mapan ana ing kana Yamadipati. Inggih yen tetela kados mekaten boten langkung sendika ngestokaken rawuh kula. Nuwun sewu Nadyanta kula dewa menika melu bingung iki janjane kepiye to iki. Calon widodari Candrarini malah dipun boyong dhateng kahyangan Arga Dumilah kayanganipun Bathara Yamadipati. Nalaripun kados pundi Adi? Inggih Kakang. Kangge milujengaken dumateng Candrarini sampun ngantos dipun ganggu dinten sinten kemawon. Nanging langgih tasih kathah ta kayangan langkung cerak wonten mriki napa dipun titipaken wonten ing Karang Kawidodaren menawa kados pundi kok dadak milih kayangan Arga Dumilah ingkang tebih saking mriki. Inggih Kakang. Wonten menapa menika? Nuwun sewu. Awit kula mangertos bilih Yamadipati menika peranganing dewa ingkang wujudipun menika nggegilani. Gandeng cenengipun kula pitados mangke Candrarini tartamtu mboten anggadhahi raos tresna kaliyan Yamadipati. Kula malah saya bingung niki. Maknanipun kados pundi? Inggih nuwun sewu Kakang. Dipun agem piyambak kemawon. Candrarini kula unggahaken wonten ing kahyangan badhe kawisuda dados widodari menika sejatosipun nomer 17. Tegesipun boten baku. Lah lajeng bakunipun ingkang baken Candrarini menika nuwun sewu badhe kula pundhut garwa Kakang. Non Candrarini kula inggahaken wonten kahyangan menika yektosipun badhe kula pundhut garwa Kakang. Non Walah jebul ana urang sak walike watu to niki. Tata gelar dadi widodari iki jebul arep dialap dhewe karo gurune bae. Berkencang Pak Pangwarudoyong ada soto jenenge rombong nuntuntek jenenge ompong rambut dawa jenenge gondrong bojo moblong tinggal jagong cingklak wong wae ku geruk ampun gumujeng kados mekaten Kakang awit kula menika ugi anggadhahi raos tresna Candrarini menika peranganipun titah ingkang anggadhahi pangaribawa gegeter satemah kuwawi geteraken manah kula. Wah nggih yen ngaten nggih. Lah samangke kados pundi Adi? Inggih. Nadyan kados pundi kemawon dewa kedah pados jago tawi Mintasraya. Tegesipun mangke sak wanci-wanci Prabu Kalingga Garda minggah kayangan wonten titah Madyapada ingkang badhe ngrampungi. Sinten ingkang badhe kajibah mongko dadi jago. Mboten wonten sanes manut wisik ingkang kula tampi ingkang saged ngrampungaken Kalingga Garda inggih namung tedhak turun Anoman ingkang mijil jalu. Pramara reh manguswamya ngambrengeng kadi karunaning kawose aneng marga memalatkum risang kanda wastrat mojo
Emanipun kula dereng dungkap Anoman anggenipun bebrayan kalian Sayem Praba menika anggadhahi yoga jaler menapa mboten kula mboten ngertos. Anoman gadah anak lanang mboten kula mboten ngertos. Mila saking menika kula suwun Kakang Narada tumurun malih mring Marcapada. Tedak dhateng Kendali Sada manggi dumateng Anoman. Yen tetela Anoman anggadhahi anak lanang prayogi kainggahaken wonten kahiwangan mongko dadi jagone dewa Kakang. Lah niki ngestaken dawuh kalian nyuwun pamit tadi. Sakwise tumata napasmu asat kang dadi riwemu Sayem Praba mumpung iki ana Kyai Semar barang men melu ngonceki midhangetake sing ndok karepake iki kepiye Purwaganti kok kon ndelik iki maknane piye Nun sewu Kakang Anoman sepisan ji menika kula nyuwun dumateng Jengandika monggo kula aturi nyingetaken dumateng Purwaganti. Lah iya kok didelikke iki sebabe iki apa? Dinten samangke kahiwangan menika geger. Terus awit pangancamipun ratu saking negari Tunjung Lautan Prabu Kalingga Garda lan patihipun Yaksa Dahuru ingkang badhe ngayonaken calon widodari. Para dewa mboten wonten ingkang kuwawi nrenggalangi kridaning mengsah. Satemah dewa pados jago ingkang badhe tinuding menika mboten wonten sanes kejawi namung putra paduka pun Purwaganti. Nanging kula mangertos bilih dewa menika dereng ndungkap bilih anggen kula bebrayan kalian Jengandika menika anggadhahi anak lanang nenggihipun Purwaganti. Mila kedah dipun singetaken sampun ngantos kadenangan dening para dewa. Kosek to, lehmu crita kok iso wijang kaya ngono kuwi, tur kowe ngerti kahanan Suralaya ki janjane kowe mau kowe ketemu karo sapa? Kula pinanggih kalian mboten, Ding. Kula maca layang kabar Suralaya Pos. Suralaya Pos. Redang tak ndandhet, tak tudung tau. Ya. Kosek to. Mestine Sayem Prabu lak yo ngerti. Anoman iki mbiyen gembong Swelagiri. Aku mbiyen yo Senopati Pancala. Dadi upamane anakku si Purwaganti diseraya karo dewa. Tegese bocah iki ora ninggalan, ibarate kacang ora ninggalan jaran. Wong tuane Senopati, anake dadi senopatine dewa. Kuwi wis trep. Nuwun sewu, mengsahipun menika mboten sembarangan. Dewa kemawon sami mundur menapa malih pun Purwaganti. Purwaganti menika mboten ati bandayuda, mboten ati peperangan. Kula mboten purun menawi ngantos kecalan anak kula namung setunggal menika Kakang. Nuwun sewu Kanjeng Ibu, yektosipun menawi pancen Jawata paring dawuh ingkang kados mekaten, kula badhe ngestokaken lan badhe minggah kayangan sagah dados jagone dewa Nadyanto kedah alit sakit agengipun pejah. Kula temoho kangge labuh dumateng Suralaya. Kowe ngomong apa? Kowe lambemu muni ngono penak. Ora ngrasakne mbokmu mbiyen nang gembol karo kowe. Sangang sasi 10 dina aku ngalor ngidul bareng saiki arep dipateni wong. Aku ora bisa nampa ngono kuwi. Gong, Nun. Iki ada masalah yang genting. Terus yen menurut pendapatamu. Pendapat? Ya pendapatmu sing bener iki Anoman apa Sayem Praba? Iki rai wange-wangen lho ya, iki jujur metu saka prentuling atiku dhewe.
Janjane sing bener ki Anoman. Lho, kapan anak iso labuh karo kayangan yen ora nganggo lelakon sing kaya ngene iki? Calone iki bocah iki bakal kondang sok-sok iki bocah sukses, bocah mulya, bocah kondang iki sok-sok dialang-alangi saka pangemane wong tuwa wedok ngono kuwi. Sok-sok ngono kuwi mula janjane mesake yen Purwoganti ora diwene kesempatan munggah kayangan ngetokke kaprawiran. Ki Bagong jenengan ngendika napa? Purwoganti menika anak kula ingkang kula wentah kula wiwit alit ngantos samenika. Mangke menawi anak kula estu badhe pejah jenengan tanggel jawab napa pripun? Sampeyan mung nyawang tok, mboten nglakoni kaya kula ibune sing brojolke. Lah iya, Anoman ku bener lek nganti cilik lara gedhe mati tanpa wurung mesake Sayem Praba kuwi engko. Lho, Ki Bagong, napa patine menungsa niku wonten tangan sampeyan? Patine menungsa menika kasta dening Gusti ingkang nyipta jagat, Dede Purbawasine sane menungsa. Yen pancen teka titi janji pati, mboten perlu anak kula munggah kayangan teng mriki kemawon nggih saged pejah. Lah iya Sayem Praba ya apa bener ngene. Matine menungsa ana tangane Gusti sing nyipta jagat. Anake arepe kuncara malah dialang-alangi. Kula mboten tega pisah kalian anak kula wong dewa kemawon kasor. Lah iya dewa bae nganti kalah. Mongko si Purwoganti ora tau perang, ora tau bandayuda. Lek nganti mati piye ya yem ya. Ha, pati uripe menika wonten astane Gusti. Anak Senopati mesti duwe kaprawiran linangkung. Lah iya wong kemben Gembong Wonogiri ya, Man. Suwela Giri ya, Man. Kosek. Wingi jane melu sapa? Angger diseneni Anoman melu Anoman. Diseneni karo Sayem Praba melu Sayem Praba. Kowe melu sapa? Lho, ngene ra perkara melu sapa ta sapa. Endi sing rame tak eloni pokoke aku ki. Ngono lho. Lho jagakne kowe tok gur ning omah nyabul kowe iki. Wong ra duwe adeg-adeg. Seneni sing wedok melu sing wedok, seneni sing lanang melu sing lanang. Nah. Nuwun sewu kula malah bingung piyambak Ki Semar tumrap lelampan menika kedahipun kados pundi kula nyuwun pawasan ki. Sing gedhe pangapuramu ya pancen aku kok kon nusul nang kene iki malah bingung aku sarwa pekewuh. Engko yen belani kowe bojomu nesu, belani bojomu aku ya ora penak karo kowe. Wis, aku ora arep guneman apa-apa nang kene bakune aku nang kene ngono-ngono ngene wis. Sempenting aku wareg ngene wis. Timbangane malah dadi musuh. Kula nyuwun kanthi sanget Kakang Penemban sepisan ji menika. Menika awit gedene tresna kula abot ing kasetyan kula dumateng anak kula pun Purwoganti kula boten purun kecalan anak kula yen namung setunggal Kakang. Ndedel ngayoga kono Sira Ramandaya pati ana yaksa gung cangkrama namane wel kata sini jejagi jroning ware jagat Dewa Bathara. Iya kepaksa ripalungguhan iki mergo aku nuruti karepe bojo. Anomen kudu mucireng tegese aku kudu nindakake apus krama Dara kelawan para dewa. Purwoganti, kowe manuta karo mbokmu. Kowe ndelika ana ing sana panepen. Aja pati-pati metu saka sanggar kono yen ora tak timbali. Mun inggih ngestakaken dawuh Kanjeng Rama. Ki Petruk Ki Bagong monggo anggenipun badhe ngreksa sepados lare menika mboten teng pundi-pundi nggih Ki. Matur nuwun Kakang Anoman.
anane wong yun luhung petak atmika yen wacana kudu manis sarawuh paduka Wangku Kulun Bathara Narada kula ngaturaken sembah pangabekti kunjuk Kulun. Ya senggana banget panarima ulun. Ora liwat pangestu ulun wae itu merapo lawan jeneng kita Maruti. Nun inggih Gurawalan anggen kula mundi mugi andadosaken jimat. Nuwun sewu rawuh paduka andadosaken kagiyating manah kula wonten menapa Kulun. Nah, ngene ya Man, ngene. Ripalungguhan iki kayuwangan lagi kisruh. Merga diancam karo ratu saka Tunjung Lautan sing jejuluk Prabu Kalingga Garda. Para dewa tanding karo patihe Kalingga Garda sing jenenge Yaksa Dauru wae ora ana sing mangga muliya wasana. Adi guru paring dawuh lamun to sing bisa nyirnakake Kalingga Garda sakandane ora ana liya kejaba anak Anoman sing metu lanang. Mong emane ulun kalebyan ora ngerti Anoman anggene bebrayan karo Sayem Praba ki duwe anak lanang apa ora mula ulun tedak mrene. Kowe lak duwe anak lanang to Anoman? Mboten Bu Ulun. Mboten. Masa? Ndak pundhut kanthi banget kowe aja kumbi, kowe aja ngapusi. Aturna witing klapa sak lugune. Aja duwe rasa wasumelang tumrape anakmu pamane kowe duwe anak lanang, ngene. Mengko dewa bakal ngayomi tur dewa nuding karo titah dadi jago wis mawa pitung sing genep Anoman. Inggih. Nanging nyatanipun nyuwun pangapunten kula mboten gadah yoga jaler upami kula kiwa mawon ingkang makili minggah kayangan dados jago ngoten kados pundi. Ora kena, ora kena. Kudu anak Anoman sing metu lanang kuwi dawuhe dewa kuwi wangsit. Inggih nanging nyatanipun kula mboten gadah yoga jaler. Tenan kuwi. Saestu. Ora duwe anak lanang tenan. Mboten gadah. Kowe wani sumpah. Yen pancen ra duwe anak lanang kudune kowe wani sumpah. Wani kowe? Inggih pantun. Yen pancen wani terokno Bathara Narada. Bu Kulun. Ayo. Bu Kulun. Kula mboten gadah yoga jaler. Kula mboten gadah yoga jaler. Kula wani sumpah. Kula wani sumpah. Yen ngantos kula ngapusi dewa. Ayo. Yen ngantos kula ngapusi dewa, tur anak kula konangan dewa. Tur anak kula konangan dewa. Kula piyambak ingkang badhe mejahi. Ayo. Halo, ayo. Kula piyambak ingkang badhe mejahi. Kula piyambak ingkang badhe mejahi. Kula piyambak ingkang badhe mejahi. Sineksen jagat saisine, wangsite mrucut Bi Guru. Wenas anggegono tang sumirat. Langagung wiwit kuncung nganti gelung lagi iki ana lelakon Anoman kudu ngapusi karo dewa. Ya bot-bote
mung nuruti apa kang dadi panjaluke bojo. Anakku le Purwaganti, kowe aja lunga saka papan pandhelikamu ya Nger Purwaganti. Iki jenenge Sanggarawa. Sanggar Pamujan Kyai. Wah. Nggone kok ya ndelik men. Nggih. Adatipun menawi Kanjeng Rama Anoman menika semedi mapanipun wonten ing mriki. Nggone kok ya peteng dedet kaya ngene. Wae peteng dedet ora enek lampune iki nek lampune ning kene lho. Biar to. Kaya bar ngombe wetang kopi to. Cetha ngene iki. Nun sewu Ki yektosipun bab menika cengkah kalian dados kula cengkah piye? Kula menika yektosipun kepingin kados Kanjeng Rama Anoman. Jiwa prawira ageng lebetanipun. Nanging keng menapa wonten wanci ingkang sayanggen kula badhe ngetingalaken kaprawiran wonten kayangan malah Kanjeng Ibu kok ngoten nggih Kyai. Ora maido sing jenenge ibu iki ning ndi ngono kuwi kebak pangeman karo anak. Tak apik-apike anak ki lamun to mbangun miturut karo perintahe wong tuwa. Ngono kuwi. Ora maido sing jenenge mesti sing gampang ra tega mesti wong wedok ngono kuwi, ibumu ngono kuwi. Mula ya dilakoni yen pancen kon ndelik ning sono panepen kene utawa Sanggar Pamujan iki manut wae. Yen ora ditimbali karo pakmu, aja metu kok kene ngono. Ngojo kuwatir golek luwe engko tak golekne panganan. Engko ben dikirim nang ngene rantang kok. Rantang isi apa, panganan apa senengamu ben dikirim rene. Sing baku aja lunga. Nggih. Nanging wonten paribasan benjing langit kelap-kelap katon lergin sanging alin Ki Petro menika wonten Sanggar Pamujan kok wonten gambaripun tiyang estri. Bah kok aneh men to Anoman kok iso ndekek gambar wong wedok ning kene. Mesti nggih bahan ya Anoman. Iki delok-delokan. Iki jenenge cengkah karo kahan wong sono panepen kok iso gambare kaya ngono ya, Truk. Ayo to ki aneh men. Pun sewu. Saka endahe gambar rumaos kula kok kados urip-uripa. Kula ing atasipun namung ningali dumateng gambar ki ing menapa kok jantung kula menika keder Ki Petro. Wis rasa omong sing rena-rena, gambare tak obonge. Ampun mangke riyin. Menika menawi kula ningali eman-eman mripat kula nggih kedhep. Iso nyawang yen ora iso nyanding kok ora marem. Iso nyanding lek ora guyon kok ora marem. Iso guyon yen ora njiwit kok ora marem. Iso njiwit lek ora njiwit bokong ya ora marem. Gong wis. Iki bocah iki kon ndelik lho iki. Lho. Menika wonten seratanipun pengandhap Dewi Candrarini lenggah ing kahyangan Arga Dumilah. Ki kayangan Arga Dumilah niku Pur, aku ora ngerti. Upamane iki ngrembug kayangan Arga Dumilah tu arga ngendi wae, warga Lawu ora gagas. Ya. Sing baku rasane neko-neko tetep nang kene wae. Arga Dumilah menika pundi Ki Bagong? Arga Dumilah ki yen ra kleru kayangane Bathara Yama Dipati. Kuwi anake Semar sing ning kayangan.
menawi badhe teng Kayangan carane kowe kudu munggah Gunung Mahameru nang kono enek anda rante kowe mancik menek anda rante engko tekan repat kepanasan bar kuwi tekan Kayangan kari goleki arga dumilah ki ngendi wong ayu aku sing nusul wong ayu lambar mari perkara Gong nun mangan ya sik neng mburimu enek sumende iki apa ha sing semende ning mburimu ya apa wah kancing lawang no genana kayu to heeh jubuken ha jubuken nggih apa jubuken Nesu. Lah rene. Hah? Ndang rene Dipethuk. Rara. Iya ki lho anjing lawang kok glugu. Abot iki. Ndi? Heeh. Siabang bayi. Sik, Tru, aku takon. Dalam rangka apa kowe ngepruk ndasku lho? Hah? Kowe iki nang kene diweling karo Anoman piyen? Kon jaga karo Purwaganti. Aja nganti metu saka sono panepen. Lah kok malah kowe njlentrehke Kayangan Argadumila. Kayangane Yama Dipati munggah liwat Gunung Mahameru, mancik anda rante tekan repat kepanasan. Kowe iki nalarmu lho piye? Iki awake dhewe kon jaga ora entuk metu to Si Purwaganti. Ora oleh metu. Lah krunguku Ki Bagong mangke pripun carane Purwaganti kedah metu ngono iki. Kuwi jenenge kupingmu wis selen ora. Saiki mongko wonge lunga yen nganti munggah Kayangan tenan. Sing tanggung jawab aku karo kowe. Njur iki piye? Tututi. Tututi ya tututi no. Ah, wis. Kondro rini wong ayu apa bedane rok karo montor mabur urung-urung wis langsungan ngono iki ngapa ora ngangge ado ngiyah apa piye ngono ayo ngerti apa ora bedane apa rok karo pesawat rok iki genah sandangane wong wedok lah pesawat iki genah mabur kae tumpakane wong akeh ngono Bu lah apa yen montor mabur kuwi saya dhuwur saya ora ketok yen rok urung banyak kok wis guyu kuwi lho montor mabur kuwi saya dhuwur saya ora ketok ning yen rok kowe iki ora kaya ngono ki kak saiki ora kanggo model kaya ngono kuwi aja menyerah bedane apa maling karo ketoprak kuwi neh wis kerep metu mar kerep metu ora apa-apa berjuang ayo ayo diwangsuli bedane apa maling karo ketoprak maling kena kejahatan ketoprake kesenian ngono ya cetok udu kuwi yen ketoprak ki dikentongi metu angger tuk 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 pemaine metu ning yen maling dikentongi mlayu ya kok iso mlayu mergo duwe sikil oh dadi yen duwe sikil mesti iso mlayu iso meja kursi kan duwe sikil ya ora iso mlayu bar kuwi apa? Lah kuwi gething ngono kuwi lalen iki lho. Apalan apa-apa gampang lalen lho. Benda mati. Oh iya. Anane meja kursi kae ora iso mlayu, ora iso mlaku mergo kae benda mati. Oh, dadi yen benda mati ora iso mlayu. Ora iso. Mobil kae
kayak benda mati ya iso mlayu iso mlaku. Ayo piye? Iya, bener. Lho, kok bener ki lho? Mesin. Anane mobil kae iso mlayu mergo duwe mesin. Oh, dadi yen duwe mesin iso mlayu. Yen duwe mesin iso mlayu. Mesin jahit kah? Kae ana mesine nyatane ora iso mlayu. Mergo kae benda mati. Kok balik rono neh ki lho. Aduh, capek. Terus gong neng ndi ki lho setelane lalen ki lho. Lek kuwi aku lali saiki liyane. Apa bedane manuk karo kucing? Ayo kowe. Manuk karo kucing. Yen manuk genah iso mabur, kucing ora iso mabur. Hudu. Cetha kuwi, manuk iso mabur, kucing ora iso. Hudu kuwi. Yen kucing dilus-lus turu. Yen manuke sapa? Dilus-lus. Piye terus piye? Biasane ngene iki wis der. Lah kowe iki ngangge tepo-tepo Banyulan iki dijumbuke karo jaman. Kaya ngono wis ora kanggo. Kowe wis tau ngerti cerita ora Dharma wanita numpak bis? Sing ndi kuwi aku rong-rong kuwi. Sing ndi anyar kuwi? Ora, lawas ning iki digosok neh ben anyar ya. Dharma wanita numpak bis. Terus piye kuwi? Dadi sak bis ki anane wedok kabeh. Terus. Nah, nalika kuwi ana wong wedok sing numpak bis kono ki Dharma wanita ki kepengin pipis. Lah neng bis kono ora ana toilet. Oh iya toilet. Mongko neng dalan kono ana tulisan es disret. Es kuwi lak apa? Adem. Dilarang berhenti. Hayo dilarang berhenti mula bise rawani mandeg. Mongko ana Dharma wanita sing kepengin nguyuh. Banjur cendela dibuka. Terus ana sing nguyuhke saka cendela kono metu. Terus lucune nggondi kuwi? Bariki. Nah, delalah ning perapatan enek polisi sing ngatur lalu lintas. Nah, delalah kenaan uyuh kuwi mau. Raine mak cur ngono kuwi. Terus polisine prit berhenti. Lho, ngono kuwi. Urung banyol kok piye. Lah terus bise kuwi terus mandek ya ta. Mandek terus semua penumpang ini semua harus turun ini. Enggak sopan ada yang meludahi saya jari polisi ini. Nah terus enggak ada Pak, enggak ada yang meludah. Ngono kabeh muni ngono. Ada tadi yang meludah itu pakai brengos tadi. Astagfirullahaladzim, banyol ya banyol, golek lucon ya lucon, aja sing ngono kuwi to. Aku ya jijik ngono kuwi lho. Marai wayang diarani haram mergo dagelane lekoh-lekoh ngono kuwi to. Ngisin-ngisini ora. Ngono sing marai ra payu ngono kuwi, dagelane sing sehat ngono. Aku duwe neh. Apa neh wis? Ora isih. Enek TNI, tentara kuwi manten anyar ndelalah entuk tugas supaya maju perang ning Aceh. Piye kuwi? Urung roh kowe. Kowe urung roh. Ya rasane golan piye kok ya. Nah, gandeng manten anyar karo sing wedok akhire ora entuk. Mongko yen ra mangkat ning Aceh bakal dilereni anggene dadi TNA. TNI. Iya TNI. Kuwi. Terus akhire apa kuwi jenenge tentara manten anyar kuwi etok-etok wuto. Nah, saya nggak bisa berangkat ke Aceh karena saya nggak bisa melihat. Lah akhirnya, nah iki awas iki der bar iki. Endi. Akhirnya karo komandane, ya kalau begitu saya cek dulu. Akhirnya dilebokke nenggen rumah sakit di apa iki cek diteliti apa pancen wuto tenan, apa pancen mripate loro. Banjur diperiksa karo Pak Dokter. Nah, terus diperiksa karo Pak Dokter, didelok apa kuwi jantunge ora apa-apa, mripate ora apa-apa. Terus dokternya omong karo komandane, ini sebenarnya enggak apa-apa ini.
Mungkin ini takut mau perang, akhirnya ini apa pura-pura kalau buta. Akhirnya ora kurang dalan, komandane nyeluk penyanyi wedok piar ning diskotik. Kuwi terus kon udo ning ngarepe tentara sing etok-etok wuta kuwi mau. Aduh. Terus piye? Ini terus piye? Kowe pengen. Ora terus piye kaya? Nah, akhire gandeng tentara kuwi etok-etok wuta. Mripate kuat ning ada sebagian onderdil sing ra kuat. Mula akhire ana sing teng ngono kuwi konangan namung to dheke kowe ngapusi. Piye to ya diguyu dhewe iki piye to iki? Sing guyu ki men liyane. Tur yen tak gagas apa Banyolamu iki lekoh kabeh ngilani kabeh ngono kuwi jijik-jijiki. Jaman wis kaya ngene kaya. Iya nek iki. Wis. Ora lucu nekat ae ora. Nek iki mbokmu iki ngangge dastere mara tuwa. Wis. Ayo nembang wae. Apa kabeh kedaluwarsa ora. Intine mangayu bagya iki anggene dulur kagungan kersa. Iya. Iki adikku lanang Mas Haryo Widu Sulaksana karo Mbak Anissa Vira Rahmayanti. Nyuwun marang purbane Yuwang Agung. Muga-muga keluargane antuk wahyune jodoh. Amin ya rabbal alamin. Lan ugi dumateng Ibu Riyantun, mugi-mugi tansah pinaringan bagas waras sehat walafiat. Kiat anggenipun momong dumateng para putra lan enggal pinaringan wayah minangka panyambunging katresnan. Iya. Lan ugi swargi Bapak Edi Nisita tansah manggih kamulyan wonten ing kasuwargan seda ingkang kusnul khotimah. Allahumma amin. Ayo nembang. Coba kaya apa iki sing nembang iki malah anu iki gendho Najwa iki Najwa. Ya, Coba Najwa iki ya putra daerah saka Ponorogo iki. Ayo ditanjakke kaya apa suarane. Coba kaya apa? Aku nyuwun bawane sing kepenak bae Sri Huning karo para waranggana sing nembangke dene bawane para penggirong-penggirong iki. Ayo, ning selain Mas Ulama coba iki nanjake iki liyane. Ayo, coba kaya apa? Ihaho, ciko. Ayo, waduh. Monggo Mas Cikopi. Wah iki wis ya. Mas Ciko ya Mas iki ya apa iki alumni sarjana seni jurusan pedalangan. Saka ngendi? Saka Kudus. Wah iya, apik. Coba kaya apa Mas Ciko. Coba. Mangga Mas. Putri Kangso Listyeng Warani Nano. Kowe meneng kowe. Kowe iki muridmu aja kok blocokke ora. Mangga Mas. Sri Uning Mustika Tuban. Wah, melu marem ngono iki tegese ya dalang ya apik, suarane ya bergas. Ayo, bejane sing wedok, bejane pacare. Pacare sapa? Pacare Tuti. Ngawut, ora kemeruh kowe ora. Mbak Birgita. Wis salin to. Ora, kan biyen ya kuwi kok salin-salin ora. Mbak Birgita sing saka Kediri kuwi. Tak kira kena rayuane. Mangga Mas Ciko. Labuh tresna prapteng layon Nano. tuk prangkung bocana
nanu bebela wiratmaya neno nyanyo rangi rosri uning gugur nanu mongko musti kaning Matur nuwun dumateng Mas Ciko dalang saking Kudus. Melu gerong ngono ki apa ora engko nyalahi aturan aja-aja mayake ora payu. Kuwi rejeki ya ora perlu kowe iki ngono kuwi. Kaya sapa wae mbiyen prosese kaya ngene Mbah Narto mbiyen ya pengrawit. Dalang wayang wong nyatane ya dadi maestro. Pak Mantem mbiyen ya penabuh, ya kulino nabuhi wayang wong, toprak ngono kuwi, Pak Anom ya ngono. Bapak Sukron ya ngono, ora apa-apa ngono rasah kakean petingsing butuhe nabuh ya nabuh ngono kuwi. Sok neh yen nabuh. Kon karo dodolan kopi pisan. Ya ngono ya kena ngono dadi ya kanca-kanca dadi